Iki lagu pembukaan dari komedi abal-abal. Kalau kami kurang sopan, mohon kami dimaafkan. Karena kami anak kurang pendidikan. Sekolahku gagal, pacaran selalu diantem sandal. Aduh, kono di anak iki wedone kon enggak bapak dibiyuki. Kaya muga wong kebanjirane. Pak, Kenapa le? kan saya kan sekolah kan writer terus ya. Terus. Nah, makanya aku pengen belajar Pak, ambil ngarep PR, aku dini ku lali, terus kadung pinter, aku mari ngono, jadi elek, ya goblok ya apa Pak? Kurang ono iki yo, kurang ono belajar yo, Moco ta. mau coba tambah-tambahan. Oh, ya wis. Cukup wis. Minta belajar wis, tak buruk wis. Wis. Bapak wis. Lah iya. Saleh ini bapak kapan iso moco. Anak dal buruki sinawe. Kalau ben bapak iku pas SD-ne pas waktu baca membaca, aku nggak hadir. Hari gini biyen segi HP sekolah main api-apian, ben bapak terus nek SMP gak ono e. Oh, puro nih kira, bapak wis tak pelajari, sak isoku ae wis, on anak-anakku dhewe ae. Kan le, cukup le, buku badale le. Si Pak, Joko iki. Jadi nonton begini le. Wis tak pelajari sing pinter le. Wis cok mandalo. Gurune le. Bayar tok kapan ngon mlebu sekolah le. Iki lho Pak, akeh. PR lho akeh. Iki ta, ada maca iki le. Nggih. Niki Pak, Oh. nggih. Ini. Wis yo. Tapi edan le yo. Iya Pak, gak iso maca jejak iso Ayo. Iki wis. Mulai dhuwur iki sik le yo. Iya Pak. Yo, ayo edan. Kak ke. Iya. Apa? Loh, ngene le maca le ke. Ngene. Oh ngono Pak. Iya. Ya wis. Tidak lali. Iya, iya, Pak. Yo. Ke. Yo. P apa? Pa. Yo. L A la. Yo. Disambung le. Kepala. Loh. Kok kepala sih le? Jadi ini guruku ngono Pak, mateni A dari kepala ngono Masuk iki gak ono sing mati le. Si urip apa iki le? Oh jadi guruku ngono Pak. Ya apa Pak? Masuk kula iki yo duduk kepala iki le. Apa Pak? Iki wocane kelapa le. Kepala iku iki kepala. Iki yo kepala le. Ngono lho. Berarti sing salah sapa Pak? Copean. Aku pikir guruku Pak. Lho. Bu gurune ben umur piro? Umur 22. 2002. Mm-mm. Bapak, yo. Umur 40 Pak. Lah yo, 40 yo. Gurune pean kan karo bapak kan opo? Kan Bapak. Lah iya, gurune pean niku durung belajar iku, bapak wis belajar le. Iya. Sampai bener Pak yo. Iya. Ya wis Wah, guru salah yo. ayo, Iya, wis wis. itu bapak wis. Iya. Wis. Iki duduk kepala le, wocone kelapa. Kelapa. Sip. Nah. Iki sore iki le yo, sore Iya, Pak, iya, Pak, tak iki le. Tak uku mateni R. Yo. SIC. Kursi salah Pak. Bener tak salah Pak?
Salah le. Lu mau ya opo rek salah. si oke maneng balik maneng. Ngedek yang bener ta lah. Kuku sing ngene le. Ngono lho. Ku. Mata ini R. Si. Bok kon niku. Guru sing temen tambah ngono ngudulin ngono. Abep lho gak wae nak le. Lah aku ket mau salah-salah tok. Pen lek maca ngene. Kuku R si. Lek maca bener ngene. Lek ngejak ku le. Kuku. Matene R. Nah, ngono lho le. Ngono apa? Iya. Ku. Mata ini R. Si. Ayo. Kursi. Salah le. Terus apa, Pak? Salah mana, Pak? Salah. Bener lah le maca. Bener kan niku maca kursi, tapi kurang titik le. Kurang jangkep le. Terus apa, Pak? Maca ndak lah. Ku. Mata ini R. Si. Loh, bener kan, Pak? Kursi lo. Iki R mati mana apa? Oh iki. Waduh, ngono le yo. Dindi ku le yo. Lek wis mati ki le yo. Tanganane le. Ya, Pak. Dindi kan esi mau wis mati. Ya. R iku wis mati. Ya. Yo, kan akeh sing mati. Ya. Wis mati ku le yo. Diwacana ayat kursi le. Ngono, Pak. Iya, tumun lek wis mati dibacano doa makan koyo ngene. Allahumma barik lana bima rojak tanah wakina ada banat. Tuh. Bu, mangan ta ben? Mosok arep ta ben mau mati pen pangan. Mau, Pak, mau. Ayo, adene cuma anto ae. Lah iya berarti sampeyan bener guru salah. Iya, ini jenenge. Ayat kursi, duduk kursi. Ngono lho. Ayo wis, saiki iki wis. Iki. Sorry, Pak. Iki ning sore, te oto iki. Oto. Tak to, Pak. Mat. Pak emat ta, Pak. Butuh, Pak Ahmad yo tongone kene iku le. Oto. Te oto. Ama. Ayo, matene iki. Mati wite, Pak. Iya, iki mati pisan iki melo kanca-kancane mau. Lah iki apa, Pak, mati ini? Kena corona. Iya, mangulo masker ono rek metu nang ndi. Ngono lho. Ayo. Oto to. Yo. Ama T. Lho. Mati T. Oh iya, diwaca. Tamat, Pak. Oh, Bener ah? rek bener. Pinter anakku rek. Hai dulur-dulur. Masih anak-anak IPA-an. Gak iso belajar nang sekolahan. Ojo lali yo. Anake belajar ono ning omah. Supaya tidak koyo anakku iki. Saiki sing bener iki sapa sih? Untane apa anake? Aja nuruti video kok mau ya, lho ya. Iki mau sebagai contoh. Oh, aja niru bapak goblok. Kan gak ketok kamera. Ya, Rasane dia. pesan ku siji. Anjene sementara iki nang omah, anjene gak iso sekolah. Konflik 19. Apa iku? Apa? Apa iku? Yo, dewa iku ngono. Iki super deh. Apa main makan pesan-pesannya? Aku ada kan gawe sampean-sampean rek. Apa iku? Tuku kreco nang opo jajal. Aja kali kanca-kanca nang ngono monggo belajar. Oke, yo. Oke, senari yo. Sampai jumpa Di di metu-metu gawe masker yo. Bro yo. Boleh ono operasi ono apa bukan apa itu. Reko lek gak gawe masker cekel saprol reko. Ya wis. Selesai yo. Ya wis. Besok, wis.